Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum pelajaran Basa Jawa diwiwiti, bocah-bocah, marilah kita berdoa memohon kepada Allah agar supaya apa yang saya sampaikan nanti bermanfaat bagi anak-anak. Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa uladi wa duriyatihi summa ila ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa sulihin wa sohbati wa tabi'in wal ulama'il amilin wa musanifil muhrisin wa jami'il malaikatil muqarabin khususan Sayyidina Sehatul Qadir Jailani wabil khusus ila arwah diri sampai alidaya mengurus CLBK dan guru-guru semua mudah-mudahan selalu mendapatkan rida dari Allah dirahmati Allah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tugda bihil hawa'id wa tunalu bihil ragaib wa khusnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa ja'alni minas salihin. Anak-anak, ayo kabeh padha nyimak sing arepe dijelasno dening Bu Hadi. Kowe kabeh saiki wis kelas 7, aja dipadakno karo kowe waktu ning kelas 6. Nah, kelas 7 iku ora akeh guyone, tapi kudu sing sregep sinau banjur sregep bantu wong tua yening omah. Bocah-bocah, pelajaran isu iki Buhar arepe jelasno bab lelagon kreasi anyar. Lelagon. Lelagon iku lagu. Ya, mergo basa Jawa ora nyanyian ngono ora nanging lelagon kreasi anyar. Yaiku duduk sing kaya saiki model-model sing apa modern-modern ngono kuwi nanging ning kene kreasine sing anyar. Nah, yen wingi Buhar pesen nang kowe kabeh aja lali ngumpulno tugas, tapi ya sik akeh bocah-bocah sing durung ngumpulno tugas. Tugase basa Jawa sing pertama iku kumpulno. Ya, aja sampe kowe ora ngumpulno. Lek kowe ora ngumpulno berarti bijimu mengko kurang siji. Umpama bijimu saiki iku 8, 8, 8. Dibagi 3 kan ya sik dibagi lek 8, 8, 8 dibagi 3 isik 8. Nanging lek kosong 8, 8 dibagi 3 ora ana 8 kowe rugi. Nah, mula yen ana tugas-tugas saka Buhar diutus ngumpulno kuwi ya kudu dikumpulno.
bingi buat balik pesen lek njupuk apa LKS tugase sing pelajaran pertama iku dikumpulno nanging isih akeh bocah-bocah sing durung ngumpulno. Nah, saiki pelajaran anyar iki kowe mengko kabeh kudu garap yen ana tugas. Lah iki masih ora kok kumpulno mengko buar wis langsung ero bijimu. Nanging sing pertama iku kudu dikumpulno ning sekolahan. Bab lelagon kreasi anyar. Lelagon, lagu, model anyar. Kreasine kreasi sing anyar. Salah sijine jenis lelagon kreasi anyar yaiku lelagon kang kerep ditembangake jroning campursari. Dadi lagon kuwi ya tetembangan. Nek kowe gak ngerti tetembangan ya lagu-lagu, nyanyian. Nanging ing basa Jawa diarani lagon utawa tembang. Kowe sering ngrungokno ing campursari. Apa sih kok diarani campursari? Diarani campursari jalaran yang ditilik saka musik sing dienggo ngiringi mujudake campuran antarane piranti gamelan Jawa karo piranti musik sing wis modern. Nah, modern iku contone apa? Modern iku contone ya ning kono ana gitar, ana drum lan sak piturute iku sing wis modern. Lek biyen gamelan-gamelan iku ya kaya dening apa jenenge kempul, tendang, terus apa? Sing pokoke sing akeh iku sing di nganggo ditutuk. Nah, musik-musik sing nganggo ditutuk. Lelagon sing dilagokake jroning campursari diarani lelagon kreasi anyar. Jalaran pangrakite kanthi kebak kreasi. Wis wakeh kreasine, kebak iku wakeh ya. Dadi pengalamane ning musik iku wis wakeh banget. Banjur lelagon-lelagon sing wis kuna saiki dinggo meneh dadi lelagon kreasi anyar. Lelagon kreasi anyar iku kejaba kanggo aweh panglipur pranyata isine kebak pitutur lan piwulang. Piwulang sing kepiye? Piwulang sing becik tumrap panguripane menungso gesang ing bebrayan, ing masyarakat. Nah, dadi lelagon kreasi anyar kejaba kanggo aweh panglipur yo isine kebak pitutur. Pitutur iku tutur-tutur, wulangan sing apik-apik ya. Contoh sing becik-becik. Mula saka kuwi, lelagon kreasi kudu luweh digrengsengake lan dingrembokake isine perlu disinaoni, disinau lan diwedharake marang para generasi muda. Nah, ning kene kowe ngerteni lelagon kreasi anyar. Lelagon sing ditembangake sing sering dinggo ing campur sari. Lah ning kene lelagon kuwi duweni paugeran. Duweni paugeran. Paugeran iku tatanan, aturan. Ya. Sing nomor siji yaiku podo. Podo iku alenia. Alenia satu, alenia dua, podo ke siji, podo ke loro. Nah, alenia. Banjur sing nomor loro gotro.
Gatra kuwi kalimat utawa ukara. Dadi tembung iki dadekna ukara. Sing asale sak tembung iku didadekna kalimat. Gatra. Banjur ana guru wilangan. Guru wilangan iku suku kata. Ana meneh guru lagu. Guru lagu yaiku huruf vokal ing pungkasaning gatra. Nah, pungkasaning gatra iku ana yaiku guru lagu, huruf vokal. Sing endi huruf vokal? A, I, U, E, U. Mulane wong nembang yaiku kudu sing jelas. Kaya kowe. Saiki bulane bulan Agustus. Sing jelas ana upacara duweni lagu wajib sing kudu dilagokno. Apa iku? Ya iku Indonesia Raya. Iku ya huruf vokale sing cetha. Indonesia, Indonesia. Nah, contohnya iku 17 Agustus tahun 45. Jelas. Iku jenenge huruf vokal ing pungkasaning gatra. Nah, banjur kowe kudu ngerti struktur teks lelagon kreasi kuwi. Nah, strukture kuwi ana telu. Nomor 1, ngelmu utawa kaweruh. Nah, nek kowe sekolah iku berarti golek ngilmu. Golek kaweruh sing asale durung weruh akhire dadi weruh. Iku golek ngilmu, golek kaweruh. Banjur sing nomor 2, rasa kaendahan. Kaendahan iku keapian. Indah, ya, indah. Banjur sing nomor 3, nilai-nilai keutamaan. Nah, kabeh lelakon iku nduweni nilai keutamaan. Nilai keutamaan iki ya padha karo iku lho ya. Yen kowe nyanyi apa ae iku kan dijupuk apa ya, dijupuk sing paling penting ya, sing duweni apa jenenge sing isine kebak pitutur piwulang becik. Nah, iku kabeh lelakon duweni bab-bab sing kaya ngono kuwi. Iku diarani nilai-nilai keutamaan. Tulodo lelakon. Tulodo lelakon. Tulodo iku apa? Contoh. Contohnya lelakon iku ana lelakon Jawa ya. Ana padang bulan. Kowe tau krungu wis. Ya. Padang bulan, padange kaya rino. Nah, rino iku wengi ya. Bengi. Sewu kutho. Banjur mentok-mentok, sluku-sluku batok, lansak piturute. Iku kabeh diarani lelagon. Nah, sakliyane iku apa? Wakeh banget. Sing kok ngerteni bab lelagon. Sing paling sering ku biasane lek sekelas itu no lek dikongkon nyanyi utawa nembang Jawa no mesti sing didhisikno iku gundul-gundul pacul. Nah, mergane apa? Waktu ning SD iku sing diwapalno paling wapal iku ya gundul-gundul pacul. Ya. Tapi iku duweni teges sing apik banget. Iku padha karo pesen ya. Pesen nanggone pimpinan ketua utawa pengarep ya, gundul-gundul pacul gembelengan iku lek diwenehi amanah ya, iku aja sembrono, aja gembelengan ya. Isa-isa mengko yen wis diadai wakul wakule nglimpang, amanah iku lek wis dilebokno ning gundule kene, disimpen ning jero kene ya, jeruk otak. Iku lek sembrono,
iki bakal kocar-kacir, karu-karuan, lek gembelengan, ya. Banjur, kudu iso amanah, pitutur apa wae, pesen apa wae, iku kudu amanah, iso dipercaya. Aja sampai kowe dadi bocah-bocah sing ora kenek dipercaya. Mulane ning kono mesti kowe gundul-gundul pacul-cul, gembelengan, nyunggi-nyunggi wakul. Lek nyunggi wakul aja gembelengan, lek gembelengan mengko wakule nglimpang. Lah wakul iku biasane diisi sego. Lek wakule nglimpang segone korat-karit dadi sak ratang. Nah, padha karo lek kowe duwe pesen diwenehi amanah, iki amanah iki ya kudu kok sampekno, kok simpen sing apik ya, banjur lek nyampekno ya nyampekno sing apik. Aja sampe dikurangi utawa ditambahi. Lek ditambahi sing apik-apik ora apa-apa, nanging lek ditambahi sing elek-elek iku ora bener. Iki tadi lelakon-lelakon iku kuwabeh duweni isi pitutur. Kaya dening kowe nyanyi apa ya nembang mentok-mentok. Mentok, mentok, tak kandani mung rupamu. Angisin-isin nimbok ya ojo ngetok ono kandang. Wae enak-enak ngorok, ora nyambut gawe. Mintok, mintok, mung lakumu megal-megol gawe guyu. Nah, iki ya pitutur. Ya. Dadi bocah kuwi aja bocah sing ngisin-ngisini. Bocah kuwi kudu bocah sing teges, sing duweni tanggung jawab, aja dadi bocah sing minder. Ya, kowe ning diae umpama kowe sekolah ora ngerti takon, ya jarine sekolah iku ngangsu kaweru iku golek ilmu. Nah, lek golek ilmu kowe ora ngerti, ora takon, apa ya iso ilmune iku nyantol. Nah, supaya ilmu iku nyantol, sing kok oleh iku akeh, yen ora ngerti ya kudu takon. Aja sampe dadi bocah sing minder. Ati sembuwarang kalir ora wani, ya. Arepe apa wae ora wani. Lah kapan pintere? Ya. Kayak kowe arepe nandi, ora roh dalan ora takon. Jelas keblasuk. Mulane ana apa ya? Ana paribasan. Ya. Ana paribasan. Yen kowe ora ngerti kudu takon. Yen ora takon keblasuk. Ya. Kaya dening becik ketitik ala ketara. Lek wong becik iku ya bakale ketitik. Ya wong masih kowe ora ngomong aku ki lho wong pinter aku anu wong ngerti dhewe. Ala ketara. Yen wong elek ya bakal ketara. Mari ngono, nek kowe ora ngerti takon iku bakale kowe dadi wong sing pinter. Sebab apa? Lek kowe ngangsu kaweruh banjur kowe seneng takon. Nah, iki kancamu kabeh iku padha untung. Sakjane kancamu kabeh iku ora ngerti. Ya. Nanging mergo kowe takon, kancamu sing ora ngerti dijelasno karo guru, kabeh malah ngerti. Ya. Mulane aja malu bertanya sesat di jalan. Ya, kalau bahasa Indonesia ya. Bahasa Indonesia malu bertanya sesat di jalan. Mulane kowe yang sekolah iku yang orang ngerti takon marang guru. Kaya ngene kuwi, kowe diwulang dening Buhar.
Banjur kowe kok ora ngerti. Lah kowe meneng ae. Apa Bu Guru ngerti? Ya ora ngerti. Nanging lek kowe diwulang terus kok sinauni ora ngerti dicatet. Ora ngerti dicatet. Sekali waktu kowe ana wektu nang sekolahan golek Ibu Har. Aku arepe takon. Kate takon ning ngene WA kok enggak enak. Aku tak ketemu Bu Harae tak takon. Nah, iku luwe api. Enggak mungkin buar iku kono ngalih enggak mungkin. Mesti apa sing kowe takon iku diduduhi. Dingerteni. Sebab iki kabeh tugase guru ya. Tugase guru iku lek ana murid takon iku tambah seneng. Ora kowe takon ngono oh, iki takon ae. Marun dijeng ke ibu jelek enggak. Ya, justru sing akeh takon iku ketok lek ibu cahe teges mesti bijine api. Sebabe apa? Ana usaha ora iso kepingin iso seje ambek sing pura-pura. Diterangno koyo ijo-ijo. Bareng ulangan. Waduh. Bijine melek ora ngerti blas. Seje ambek sing ngono kuwi. Ya. Nek sing ngono kuwi malah ngenai tambahan biji ku eman. Nanging lek biji elek, tapi lek diwurang kok sering takon. Nah, iku ana nilai tambah. Bocah iki lho sregep takon. Biji lima ya iso dadi pitu, iso dadi wolu. Mergo ya aktif iku mau. Nah, mula bocah-bocah lek kowe sekolah ya, yen ora ngerti kudu takon. Iku perlu wong sekolah ben pinter. Ya. Terus pesene Bu Har aja lali lek kowe ning omah nang wong tuwa basa sing apik. Bar sering ngelingno kowe ya. Ngomong sak ngomong nang wong tuwa sing apik. Iku perlune wulangan basa Jawa ben kowe duweni unggah-ungguh marang wong tuwa. Marang sak podo-podo, marang sing sak nisormu kowe bisa dadi contoh sing becik. Nah, iki bocah-bocah bab lelakon, kabeh lelakon iku duweni isi ya pitutur kang becik. Banjur ning kono kadang-kadang apa nerangno sejarahe uripe menungso ya. Pemene lek lelakon-lelakon jaman biyen. Nah, iku kuwabe isine pitutur. Aja dianggep gak pitutur ya kaya mau lho. Asale gundul-gundul pacule kok gundul-gundul pacule dikira wong nyanyi sembrono dolanan untuk padahal iku ya duweni teges kang becik. Apa tegese intine ae lek diwenehi amanah kudu di cekel kanthi hati-hati. Aja sembrono ya. Aja sembrono. Lek diwenehi kepercayaan aja kepercayaane mau dinggo apa ya? Dinggo dolanan aja ya. Kudu iku padha karo kowe oleh amanah. Amanah iku kudu di apa ya, dicekel, disimpen ya, kanthi primpen. Banjur lek nyampekno, lek amanah iku kudu disampekno, nyampeknone ya kudu kan bener ya. Supaya apa? Ora kliru, mulai saka dhuwur amanah iku nang ngisor ya tetep apik. Kowe dipeseni, nak, iki kok tolong ya, kekno kancamu sing jenenge Sitiku iki sangune 50. Banjur engko infake selawi. Aja sampe sing diwenehno mung 50 tok. Sing selawi ora kok weneno. Ditakoni wong tuwane kowe munine wis diwenehno kabeh. Nah, iku berarti kowe ora amanah, ya. Amanah iku ya disampekno sesuai karo pesene utawa wong sing ngenai amanah. Iki bocah-bocah
pelajaran isu iki, muga-muga bermanfaat kanggo kowe kabeh, ya. Kowe kabeh dadi bocah-bocah sing jujur, bocah sing kenek dipercaya. Wis sakmene wae, ulangan isu iki saka Buhar, mengko ning omah coba sinau-nono banjur kowe belajar lagu didik-didik. Ngopo apalno sing kok wis kok apalno ya koyo gundul-gundul pacul, koyo mintok-mintok, ya suluku-suluku batok, padang bulan, sewu kutho, pokoke lagu-lagu Jawa iku lek iso sinau-nono banjur mengko yen kowe diutus Buhar apa nulis lakon apa kowe dikongkon apa kongkon nampilno lelakon iku kowe kabeh iso. Pesene Buhar ya. Wis salamku nang wong tuamu, tetep kowe kabeh jaga kesehatan. Utamane jaga kebersihan. Sakmene wae tak akhiri ya. Kanti donga subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.